Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, ketemu lagi dengan Bu Nur Channel. Pada kesempatan kali ini, bagi yang melihatnya saya ucapkan terima kasih. Semoga diberi rezeki yang banyak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kali ini acaranya apa iki, ngopi bareng ya? Ngopi bareng iki teman alumni Tulungagung Man 2 tahun 1994. Iki bolo-boloku legendaris iki yoan. Ya wis bodho tuwek-tuwek ya. Iki piye? Bola legendaris. Iya ora apa-apa wae Lah iya, biasane kan awakmu dirimu rada piye. Iki heeh. Menunggu Nah, ini beberapa hadiah sudah disediakan. Monggo segera tinggal pilih. Yo, ndang. Iki Bu Muin. Ya, iki kabar iki. Bola legendaris iki berapa tahun ndak ketemu iki. Lek iki bola panggat cedhok. Seminggu pisan cedhok ya? Heeh. Lah iki. Seminggu pisan pokoke sawaya-waya. Oh, ora malas bendino kadang. Apa jenenge segera di live hadir. Lah, ketua panitia hadir. Panitia monggo ganti ke sana. Iki gantinya apa? MBG ini Badan Gizi Nasional mobil. Ngono ya. Lah. Ki bodo panggah wis ayu-ayu iki boloku iki. Biyo bunda aku iki beda ayu-ayu iki pirang tahun ra cethuk iki. Waalaikumsalam Gino. Ya Allah. Piye sehat ya? Alhamdulillah. Oke, wis boloku. Biar iki kaya ngono ki. Si kecil ndak nderek. Ki lek cethuk kangen karo kancane temu kangen ya ngene berkangen-kangenan ngene iki. Lah. Iki aku lali iki. Lah ince sinten buwit nggih. Lah nggih mboten kula nek rencang riyen kan mboten panggih pasan. Lah buwit. Ini yang punya anu ya. Nah, kilo-kilo cethukan mangan apa iki? Bene aku sean. Lah aku sek demen. Wah iki. Hai, piye Pak Bung kabare? Ayo iki. Piye Bu Winda ya lah iso. Suwi ra cethukan. Ya mesti no iki kok ini menunya Gen kena tinggi anu Bu Win. Nggih kenang-kenangan iki lho. Ini kan punyanya teman toh yang punya alhamdulillah. Warungnya ini yang punya temannya sendiri. Koncone jadi diundang alhamdulillah. Ah. Piye? Sawi ra cethuk tekan ana. Nah, ini menunya. Sambutane kok tak kira ra teko. Kena insiden ya. Pokoke mama wis ngono kuwi. Domongi. Aku wis sing cedhek karo kene yo sik tas teko. Heeh, lah iki mau lho jan aktif iki Bu panitia iki. Jadi siplit. Tinggal teladan ora telatan wae. Nah, yang punya ini buat Cida, teman legendaris. Yang hadir sekitar kayak majelis Pak iso tambah. Nah, Salma Mater. Alah, Ini menunya Bu. Monggo. Ya Bu, ini menunya. Wis rasane to. Lah.
Sehat sekali. Nah, ini Bu Hani, ini Bu Guru Sukawiyono ya. Mungkin ada yang lupa. Bu Hani wajahnya bagaimana dan tahun 1994 saya kira tambah wayu. Gimana Bu Nur Bayai bangga awet nama aja. Dirimu itu menolak tua Rumus. Oke, iki panitia iki ben umek iki. Kuwi gen ngono tukang ngono iki. Lah iki menolak tua beneran asline. Nah, itu teman kendar kudu datang ya. Pak Kolek ya. Lah iki yang ora awet enom iki wisan iki. Wah. Teman kat songo pira? Songo siji ya. 91 ya. Jadi iki sapa aku ya ora roh bedhoanku. Terus terang aku. Bu Kolek ya. Bu Kolek. Apa duduk? Aku sing gak lali karo Bu Nur Baya, Bu Indah, Bu Hani karo Bu Lilin lha aku ora tau lali. Wong aku ndak rono iki manggon ben ora manah lali. Lah yo ki tangga dhewe aja. Lek lali aku ceplesen ae. Nggih. Ora aku ki lho gampang ngeruan kok. Ya oke, terima kasih, semoga terhibur. Begitu ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.